Eh, halo kanca-kanca. Piye kabare? Piye kabare? Ditakoni kok meneng wae. Aku yakin kalian saiki padha sibuk to. Kaya aku iki lho. Utawa ora iki. Nah, lagi berhenti ke iki. Ya toh? Iya iki. HP. Utawa smartphone lah. Aku ya padha sih. Saben isuk, saben tangi ku ya sing tak doleki pertama-tama iku ya duduk panganan, duduk banyu. Tapi ya iki lho, sik, mari ngene. Nah, yaiku notifikasi. Kabeh uripku iki saiki yo kaya pindah menyang kene kabeh. Dhisik iku yo yen aku kuwangen karo kancaku, aku kudu marani nang omahe. Utawa iki lho, telepon omah sing jaman biyen iku lho. Yaiku saiki. Buka HP, buka aplikasi, nah wes karek telepon, wes iso. Terus biyen iku aku isi eling. Misal aku pengen pol ndelok gambar-gambar foto-foto liburan sing apik-apik ngono yo. Aku iku kudu iki lho, tuku majalah utawa saiki ku travel guide. Yo ngono kuwi lah. Nek saiki yo, ya padha ae. Buka HP, searching nak Google. Foto-foto liburan. Karek di scroll wae. Langsung muncul ewonan foto langsung muncul. Amazing. Keren toh? Kadang kala aku iki yo mikir. Apa aku iki urip tenan yo? Apa mau dadi penonton uripe wong liya? Iya toh? Saiki lho, ya. Deloken kabeh wong ing sosmed iki kaya uripe iku perfect ngono. Lho, omahe apik, liburan terus mangane iki lho yo, enak-enak, suweneng ae. Aku iki yo enak seneng, tenan, real, no fake. Tapi yo kadang kala aku iki yo mikir, apa mung aku sing uripe biasa wae. Tangi yo kadang awan. Mangan yo mung iki lho, delok lho. Lho, wis entek kae rek. Mau mbak ceplok. Terus lho, deadline numpuk. Ya wis ngono kuwi lah. Apa aku iki kudu posting sisan yo babagan deadline numpukku ambek ndak ceplok kowe iki. Nah, ben kita real kan? Ya toh? Sosial media iki wis aneh. Jenenge wae lho, sosial. Nanging malah gawe wong kurang sosial, tidak karo wong dhewe. Aku iki isi eling, contoh iku yo wingi. Aku iki metu karo kanca-kanca lawas kengene ku lho ngopi nang kafe. Wis sampe nang kafene iku yo. Panganane iku wis siap, kopine wis siap. Tapi yo samarine cekrik. Selfie karo moto-moto kopine lho. Wis meneng kabeh. Bodoh ebet karo HP-ne dhewe-dhewe lho. Aku ya padha ae sih. Soalnya kan yo meneng kabeh, yo wis aku ikut ya aku dhewe. Terus aku iki yo isi eling.
Sing dibahas iku ya babagan ngene-ngene iki. Babagan urip, babagan sekolah, terus iku lho. Babagan asmara ngene iki. Ya iku sing disenengi. Saiki, alah, iki lho rek. Lho, postingan anyar, terus viral wong kae iku lho sing ya selingkuh-selingkuh ngono kuwi ya. Terus iki yo pasti iki dibahas iki. Komen-komen sing hot-hot sing pedes-pedes ngono kuwi lho. Aku iki yo asline ora ngarani sosial media iki elek. Ora, tenang, real. Cuma yo ngono. Aku lho wis diajari babagan akeh teko sosial media. Wis dicedekke karo kanca-kanca lawasku sing wis ilang kontak ngono. Saiki wis ketemu kabeh kumpul ngopi wingi kae iku. Terus aku yo diajari skill-skill anyar koyo iki lho, gawe gunungan iki. Nah, iki aku diajari saka sosial media. Nanging yo masalahe kita iku kudu eling. Kabeh sing diposting karo wong-wong ing sosial media iku yo mung iki lho. Mung sampul wae. Kabeh wong ing sosial media iku yo padha wae kaya kene-kene. Sing kaya ngene iki tangine ayu. Mereka iku yo tahu. Duwe dino sing elek ngono yo tahu. Sing tangine iku sampe raine iku rai bantal nganti rambut iku acak-acakan ngono lho. Kaya kene yo tahu. Nah, kaya iki lho yo namane. Kaya ing film-film ngene iki lho sing ditampilke kan mung trailer tok, ora kabeh. Iku sing drama-dramae tangis-tangisane lan nelongsoe ning balik layar kaca iku yo gak ditampilno to yo gak diposting. Kaya ngene iki. Iki tak palsu ngene iki. Yen kowe rumangsa iri utawa kurang pede gara-gara ndelok postingane wong kae, ilingo. Wong kae iku yo tau duwe dino sing elek koyo kene. Wong kae iku yo tau dadi wong sing biasa wae koyo kene. Yo sing tangine awan koyo kene. Yo tau. Ilingo rek. Uripmu, uripku, uripe kene iku padha duwe rego dhewe. Aja nganti uripe kene iku ditentuk